lalu Apri tambah cantik. Ngaturke menawa izin bapak izin dan ya. Cik kula ingkang ngaturaken sugeng riyadi daya kalpatan pangapunten Mak Tangi. Ya, bos padha-padha wong tuwa yo neh lupute ya, Nduk. Jangan nata iki ra umum. Ora ujug karo Pake. Wah, dene iki. Suara iki piye ta? Apa saya kuwek iki merek? Saya kuwek Ada ketimbrano ki dadi kono geni. Ada Sopan santun etikane dadi geni. ngono ya kenane kudu nganggo jebolan prayoga. Sudah kupingku santai. Lah kita ada akhire temu piye ngomong piye? Anu ada ketimuran kuwi ya kudu geni. Nek yai putri iki nek ngendika ya aja sura-sura nek dari Barasati. Piye piye? Yai putri nek ngendika aja sura-sura aja bater-bater nek dari Barasati. Iya. Loro. Loro kabeh sing harus apa ya buat ora. Ngendika bahasa iki ora ya ora ada. Iya. Tapi kok wedok iki suarane kudu Lembut-lembut. Sunae dilembutkan. iki nek wedok tenan. Lah nek wedok kondo-kondo. Ya sebenarnya aturane ngono kok sing. Ora nek ngomong wis kondo-kondo iki ya. Lah niki Mangke, Lek. Sik sing ngatur sumpah kudu bagus sik. Nek umure sepuh sampeyan, mergo sampeyan barane Pak Ledi yo. Mulane ya aku sing nuwun pangapunten terus sate kalau pengapunten nggih, dulur-dulur menika nggih nggih. Santu semakin di pulau anak-anakipun dikucikan penjenengan dipun tak romo nang sak tunggalipun langsung yang kesongkong pulau menyebut kepanggilan atau sudah luhur. Ya mati tak mengko ya bar singkong iki terus digas-gas sing neh pokoke sing penting kok aku njaluk ngapura sik. Ya. Jadi pulau nyangga pinaringan sehat ya Pak Tan. Amin. Amin. Margane ing maladan sekolah ya sehat kabeh. Amin. Waduh, lho sing mirsani yo akeh. Kakak jadi lho mereka. Ndak mimpi kita, ndak mimpi kita, ndak mimpi cara ada sakit karo rolas itu bedanya apa saiki? Kalau saya Jangan bisa aku kontrol lagi. oh jangan di sini aku tahu di tangga ini. Ini. Ketoprak. Dengan toprak mengambil rok ini kesian kita. Kita nggak Oh nggih. Nganggo rok ini le. Jadi itu anu. Aku sedaya kagem warga Soko Kragilan. Ngawanten di cara halal bihalal wonten ing dalu Bersih dusun. dusun. Ya. Mugi-mugi sak saweripun ngawontenaken di cara dalu punika tansah pinaringan dirgaya yuswa rezeki ingkang gansal berkah barokah. Tutup pamong putra wayahipun. Ingkang nenggih gerbini mugi-mugi lahiran kanthi slamet. Anake nek metu lanang ya dadi lanang tenan, nek metu wedok dadi wedok tenan. Aja kaya kowe. Kowe Lho, apa kok tua lho buat dine kuwi sing ngatur. Saya sempat pirungnya. oh. Lah iya no kena disetel kondisine anduk. Kok jelas mandir lho. Iki enggak Ibu Camat. Bulan Camat Nggih. Parno. Nah. Pak Camat iki kancaku tahlilan. Kredibilitasku hancur nek kene lho. Iku lek ditandilke ya. Lha kan kancaku nek masjid tahlilan kanca ngomong iki. Ah iya. Sedaya kula bulet tas kalian Bapak. Ki mujudake pemimpin sing menyatu dengan rakyatnya. Sehaten. Kalau sekat ngoten nggih. Nggih. Iki tampan ning yo kredibilan Bapak Santoso yo nenggani yo Oh rawuh. pasti rawang bro kan. Oh iya ya. Kowe lagi wae yo bareng wis lakuin. Ojo dibaleni meneh yo ya. Sehat, lho jenenge kok godaan wong wedok iki kok lho. Akak kula bapaknya kan kuliah jam terus setengah 5 ya istirahat, bobok sare iki tegane. Ini kan pria-pria itu bilang ini kan wis kan. Terus Apa itu bulan? jadi akhir berjeneng niku jenenge pencemaran nama baik. Tapi sing ngakoni mau sing dagapi mawon. Sing dadi obane gawe kudune bayarane ya semadane sakliyane langkung apa-apa nggih niku wong
Bojonegoro ya. Kenapa perlu bicara masih rendah itu kan urut ya lanjut perjalanan ke sendiri jalan ulah-ulah ini ulah-ulah iki mati apa ini nah di tapi lah pakai bicara kan tiga panggung mbak lingkup mati ya nami sekarang ya ini malah memanjunan Ini maaf karena sudah aku bapak jalan kira selamat sedaya pun amin ibu sujiem nyuwun gedhipun pepeling wau sampun kumpul asmara wau nggih sing penting dilaos namolone lho ibu sujiem ora bae-bae ini lho iki lho wajar dari dia mesti kompak. Sinten mereka. Aku sana besar kabeh puluhan dan di beneti kok. Ya, siji loro, di loro pagi orang seket, orang sini mau abang, yang sini seket ini mau puluhan. Nanti di Purwokerto. Purwokerto. Itu yang berbagian le. Aku yang bagian Itu kan kalau yang suntik kabeh. punya Pak Isa kok ya. Pak Jarang. Lagi, coba pangilune jatuh ke siji pokok siji. Enten apa mawon? Sri Buning dipun gawani. Nah, iki ada ya. Wonten pangilune menika saking Bapak Tugina Blegok. Blegok. Tulisane ya. Blegok minta ngagunipun. Oh nggih Pak. Tulisanipun ngaten Pak nyuwun minta ngagunipun rondo kempling duel karo Mimin Apri. Waduh, duel. Ya. Nyuwun warga Pak Lurah Suraji, nyuwun warga bangsa Biyurukun jaga kebersamaan dan persatuan dan kesatuan. Wah, wonten ing Desa Kragilan nyuwun sinom nyaman